nyetoti bojoku ngejak foto gek ngambung sengak-sengok. Masane aku ora ngerti. Ning mboten napa-napa, kula matur nuwun. Menika tandha tresna panjenengan kalih kula lan bojo kula. Nggih. Pak Camat, Nggih. Pak Lurah, sugeng dalu kula matur nuwun sanget. Panjenengan sampun nyenengke atine warga masyarakat. Ingkang paling kula acungi jempol malih panitia pagelaran sae menika, Pak. Panggung terapipun niki istimewa, Pak. Dados ketinggian panggung niku pas banget. Dadi masyarakat anggene mresani saged lenggah mboten kesel. Ngoten. Matur nuwun nggih Pak Lurah, Pak Camat. Ning kula nyuwun dumateng ibu-ibu gandeng jenengan lek lesehan to Bu teng mriku. Ngati-ati lek nganti dicokot kodhok embo lho ya. Hati-hati lek dicokot kodhoke malih loro ngono ora ya. Iya kaya ngono kuwi Bu Kesi. Gandeng iki sik nuansa 17-an Bu Kesi. Jajak raketang siji loro ibu-ibu sing wis sepuh golek ana. Eneng ora sing apal Pancasila. Ayo apal Pancasila tak sangonane. Berani aja. Wani sinten sing wani ngacung? Ah niki. Pundi jaket anu sing ireng niki? Ayo Bu. Mau ngacung, munggah-munggah rene. Ora usah ado-ado. Ora usah ado-ado iki lho, sing jilbate abang iki lho, duwe lho. Ah kuwi lho. Sing arep kuwi lho. Wah, elok jan. Ayo. Ayo Bu, awake lemu tak angkat rene. Ditese aja-aja Pancasila ra apal kok. Ayo. Maju. Ngono. Ngono. Hari kamar takoni sik asmane sapa? Assalamualaikum, nami kula Pujiastuti Kauman. Sinten Bu? Banter. Pujiastuti dari Kauman. Pujiastuti. Puji. Nggih ngapunten Bu kula lek selunas iki gampang kuping kula rada selen lek ngeten iki. Pujiastuti saking Kauman. Nggih. Ayo Pancasila lek saged kula opahi tandha tresna. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, dan permusyawaratan perwakilan. Dalam perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dedek Pak. Dedek. Gandeng enek sing kleru selawe ae ya. 100 no. 100 no. Wis saiki tak pasne 75 ya. Mboten dinyang 100. 100 ya, pas kuwi ya. Wah, golek sampean buka warung ora? Pamane buka warung mesti regane lho warang mesti kowe ora. Mriki 100, ini Pak Dalang iki, ngene. Matur suwun. Bejo lho entuk sampean mirsani ning arep dhewe ya to. Terus ndelok tontonan gratis entuk duit, nggih to? Nggih. Niki mangke nggih napa duwite? Nggih napa? Damel sangu sekolah putrane. Putrane, oh nggih, apik ngene. Putrane pinten jenengan iki? Kalih. Sing bajeng? Sing bajeng pun sekolah teng Solo. Loh, teng pundi? Teng Muhammadiyah. Oh, SMK Muhammadiyah. Pundi? Nah, kuliah, Pak. Oh, kuliah. Oh, UMS. Napa niku Umuka. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Sing nomor kalih? SMA 1 Ngrambi. Oh, nggih. Monggo ngoten niki nggih. Ning lek enggak to, Bu? Niki lho. Nggih bayar SPP kurang lho, Bu. Nggo Bu, ono nesu ora. Salaman sih karo Pak Dalang. Makasih ya. Wis lho Bu. Ayu-ayu tangahe. Oh, sawas. Wah, nggih. Ora usah grogi, Bu. Hati-hati bareng nampa dhuwit biayaan jenengan ora. Munggah panggung. Mboten ate panggung. Mbah nuwun, Matur suwun nggih, Bu. Nggih. Cah cilik kae enten mboten? Cah cilik kae lho. Ayo cah cilik, sapa sing wani le? Ayo kae cah cilik. Rene. 100 lho le. Wah, kena tuku cilok cah cilik kok. Ayo. Utawa nembang. Cah cilik, cah Lagu cilik. kemerdekaan. Yuk. Siapa berani? Sangoni Pak Dalang lho. Ayo le, wani ora? 1000 lho le. Ora gelem ya wis, Ora gelem ya wis. Oh, lha iki lho. Ijol wayang. Lah ya rene nang Pancasila. Oh ya rene, ya. Rawani lek ngono sinten mawon sing kersa salah siji. Bapak-bapak Satu nanti. lagi, ayo. Ya bapak-bapak. Ngacung sing wani, lek rawani ya ora apa-apa. Ayo. Tasih enten kesempatan 1 bapak-bapak, 100.000 lho. Nggih, ayo. Kita yo tuku cilok. Tak hitung 5, mundur. 5, 4, 3, 2, 1. Gugur, wis. Utuh dhuwitku. Ayo wis ora apa-apa. Saiki sampean nembang, Bu. Ayo. Nggih. Iki ana pamundhut sik tak wacane. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Saya penggemar Ki Cahyo Kuntadi. Saya dari kecil suka terhadap seni terutama budaya Jawa. Saya dari kecil ingin menjadi seorang dalang seperti panjenengan. Namun saya memiliki orang tua terutama ibu saya yang sangat tidak suka jika anaknya masuk dalam bidang seni. Sehingga impian saya hancur. Hanya karena ibu saya tidak menyukai jika anaknya masuk di dunia seni. Nggih. Setiap ada kegiatan seni, ibu saya selalu melarang dan sebagainya. Nggih. Saya ingin minta lagu Ojo Lamis, lagu kesukaan dan wujud protes saya kepada ibu. Wah iya. Nggih. Dari penggemar Alvaro. Mas Alvaro, kula nyuwun kanthi sanget nggih. Seorang ibu itu menyarankan kepada anak pasti untuk masa depan anak yang terbaik. Menuju kebaikan tidak harus menjadi orang seni, gitu. Menjadi camat, kalau memang amanah, jujur, itu juga sangat baik, sangat hebat, luar biasa. Kepala desa, kalau memang amanah, cinta kepada rakyat, itu juga luar biasa. Menjadi petani, itu bermanfaat untuk orang banyak karena menjadi nasi, itu juga luar biasa. Mula kula suwun Mas Alvaro nyuwun ngapura karo ibune. Mergo swargane anak niku wonten dlamakane suku ibu. Nah niku aja nganti ana anak sing wani karo wong tuwa. Nggih. Sing jenenge ning donya ini mung sekedar mung sedhela. Seniman iki napa to? Mboten enten napa-napane. Yen dibanding mengko urip sak bubare mati. Nah niku sing penting. Teng donyane mboten sadipun pikir abot-abot nganti sampean ngoyak profesi arep wani karo wong tuane. Itu adalah salah besar. Nah niku salah. Ngoten pun monggo manut ibune, kula jamin yen sampean manut karo ibune, bekti karo ibune setiap ulang tahun utawa wetonane ibune sing kaya kula tindake mangsuceni sukune ibune, banyune mangke mangge siram jamas. Insyaallah jenengan Mas Alvaro menjadi anak yang hebat, mampu membawa Ngawi semakin melejit untuk Indonesia. Nah niku. Ya ngono kuwi. Yo aja lamise Bu Kesi sing diaturake. Dipun bawani nggih, Bu? Nggih. Nggih, coba kaya apa? Yen kowe seneng seneng
serawungan mbok aja seneng Nano seneng lame padha karo seneng matur sembah nuwun. Monggo sak lagunipun saking Bonang Mas. Aja lamis dados. Matur sembah nuwun. Iki awake dhewe uga disusul karo kanca-kancamu. Ya apa? Kuwi Mas Surata iki saka ngundang kancaku SMK mbiyen adoh-adoh kepareng nusul teko kene. Ha iya, kangen-kangenan karo Pak Heru sing ngendang kuwi ya saangkatan biyen. Mas Huda kuwi ya alumni isi Surakarta, matur nuwun. Ya, Ripalungguhan iki ayo ngaturi Bapak Camat lan ugi Bapak Kepala Desa. Monggo ingkang kersa berpartisipasi nglipur warga masyarakat minggah wonten pepanggungan mriki kanthi paring wujude tetembangan. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Nyuwun pelok barang genti. Ya. Monggo gugur gunung kagem ngurmati minggahipun Pak Camat lan Bapak-bapak Kepala Desa Kecamatan sini. Monggo. Or langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan untuk Pak Camat dan seluruh kepala desa sini. Nah. Radi mriki, Pak. Ampun pet-petan radi mriki. Mesake enten lurah sing putri ndak kecepet mriku nggih. Radi mriki nggih. Nggih. Dan luar biasa. Wah, seragam mawi cemeng-cemeng sedaya. Ha iki. Elok. Sugeng dalu Pak Camat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Bapak Dalang. Inggih sugeng dalu Sugeng Pak dalu para demang-demang sedaya. Ugi sugeng dalu para warga masyarakat Kecamatan sini. Sugeng mirsani pagelaran wayang kulit menika kagem memeriahkan Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Nggih. Mugi-mugi sedaya saged mirsani kanthi seneng sedaya. Amin. Ngoten Bapak. Nggih. Nggih, ngoten mawon. Nggih, monggo Pak anu dipun lajeng menika
Nglerek nyilen. Ayo, Pak. Nggih. Monggo. Iki Pak Kepala Desa pundi ingkang badhe? Pak Dewan, Oh, Pak Dewan. Nggih, Pak Oh, Slamet nggih, Pak nyadong Dewan. buka, Pak. Nggih, nggih. Monggo mboten ketang sepatah dua patah kata, Pak. Nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Nggih. Kula wakilipun Pak Lurah. Nggih. Wakil Lurah mboten wakil Pak Lurah. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita ambali malih nggih. Ngawi ramahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, ngoten. Matur suwun. Kersane tambah semangat, tambah meriah, kita pakaikan salam perjuangan nasional kita dulu. Kita tambah salam Pancasila nggih. Dados mangke menawi kula mungel salam Pancasila, dipun jawab salam Pancasila dengan angkat tangan kanan terbuka. Kemudian merdeka, merdeka, merdeka. Ngoten nggih? Siap nggih? Siap, kamera siap. Nah, iki sing kersanipun semangat. Salam Pancasila. Salam Pancasila. Ulangi, kurang kompak. Salam Pancasila. Salam Pancasila. Merdeka. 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 Matur suwun. Nah, ngoten niki jenenge pitulasan tenan nggih ngoten iki. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya masyarakat warga Kecamatan Sine. Sae ingkang ing wanci dalu menika mirsani langsung wonten lapangan Merdeka Kecamatan Sine, ugi mbok menawi mirsani YouTube. Mugi-mugi ndadosaken remenipun penggalih lan saged ndadosaken meningkatipun rasa cinta kepada tanah air dan bangsa, rasa nasionalisme kita. Ngaten Pak Dalang. Nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun dawuhipun. Monggo sanesipun ingkang kepareng-paring dawuh. Langsung mawon iki diwakili Mbah Jum sing sepuh ya, Mbak. Monggo kanca-kanca kades. Maki langsung nyanyi Pak Camat napa Pak Slamet ngoten mawon pun. Pak Dewan napa Pak Camat ngoten mawon. Lurah nyepakne sawerane cukup mboten. Nggih nyuwun prisa Pak Lurah, estu kula mboten mangertos. Ngeten niku iuranipun tiap kepala desa niku pinten, Pak? Ngeten niki tegese 5 juta napa mboten maksudnya? Kalih setengah namungan. Oh, nggih luar biasa. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan Pak Lurah sedaya nggih. Amin. Nggih, luar biasa. Monggo ingkang badhe nyekar monggo nderek kula. Pak Camat napa Pak Slamet? Pak Slamet mawon nyekare. sareng-sareng mawon nggih. Ngoten nggih. Kita bersama-sama dengan seluruh warga masyarakat yang hadir di sini. Nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, cocok. Setuju Bapak Ibu nggih? Nggih. Nyanyi Hari Merdeka. Ah, Ngono. cocok. Nggih. Musiknya digedruk-gedruk nih Mas Yen. Siap. Sak bantere ben tambah semangat. Nggih. Kersane mboten ngantuk juga. Nggih. Ngoten nggih. Hari Merdeka 2 kali nggih, Pak? Nggih. 2 kali. Kula suwun sedaya warga masyarakat, gandeng semua adalah masyarakat Indonesia. Monggo nyanyi sesarengan Hari Merdeka utawi 17 Agustus. Ayo, coba. Setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Merdeka! Merdeka. Luar biasa, wah. Matur suwun, matur suwun. Sak menika Pak Lurah ngrendeng, Mas. Pak Grendeng, oh nggih. Mas Tanto, Mas Nggih, Tanto. monggo. Pak Camat rumiyin kewalat lho, Pak Camat, Pak Camat. Nggih, derek kula nggih. Monggo. Pun Mas Tanto, Mas Tanto. Satu lagu aja Mas Rendang. Mbah Jum lagune. Napa? Kok aku. Lagune. Podang kuning, podang kuning. Gampang podang kuning. Nggih, siap. Apale Mbah Tulaan ya podang kuning tok. Nggih. Nggih. Podang kuning ini merupakan doa untuk seluruh warga masyarakat di sini, Pak. Nggih. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga semua warga masyarakat sini mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin.
Dungane Pak Dalang apik kabeh iki. Amin nggih. Dungane Dalang lek pun lunas sing ngeten iki, Pak. Mawibawa napa lajeng? Lajeng mawon. Lajeng. Oke, siap. Mangga Cak dipun aturaken bodang kuning dados.
biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Camat dan Pak Lurah, Pak Dewan. Wah, elak tenan, solid, kompak, tur ya seneng dono driyah, nyawer sinden ya top. Tur ana sing bagian kondektor nari nggih enten ta, Pak. Luar biasa, elak tenan iki nggih. Nggih, matur suwun, Mas. Iya, sing nyawer sapa iki? Iya, nyawer. Apa lagune Mas Yon? Saping gunung. Ya wis. Oh ya Pak Dewan, saping gunung. Ya Pak Dewan dipun mandat menika. Ingkang bawa Pak Camat. Lho, kok saling partos rak joroe ndus ora klepat iki ora. Lah, menawi dijenglengne kula mboten saged bawane. Langsung mawon nggih. Nah, langsung mawon nggih. Bangane pengke macet. Siap. Ya Pak, langsung Pak. Ayo. Jek. Pajeke rong lunas e nang kene. Gayane wae rame. Mboten napa-napa, penting happy sik. Nggih, nggih. Lah niku Bu Lurah Uswatun kok mboten nembang malah. Bu, nggih. Oh, nggih. Bu Nyai, Bu Ustaz nggih. Monggo Pak Slamet balik nang Pak Slamet. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ane padha lara
neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih cabe gunung sareng-sareng go 1, 2, 3 syukur bisa nyawan gunung bisa dadi bejo dingin ora matur suwun sugeng pirsani. Matur sembah nuwun Bapak-bapak sedaya, Pak Slamet, Pak Camat, Bapak-bapak kepala desa, Ibu kepala desa. Wah. Lah yen pejabate kaya ngene budaya kabeh, mendah kaya apa senenge wargane ya, Nduk. Lah iya to. Biasa. Elok temenanan. Lah kaya tak kandhake ngarep muga-muga kebecikane para kepala desa munggahe tekan camat ing sine iki bisa dicontoh